ngatos-atos sinuwun ing ngatos-atos mugi-mugi lepas soparane jembarane kuburi. Hei, ayo, iki nonton mantra Prabu Baladewa. Waning pintu wasi dolo-dolo. Kowe wani karo Baladewa, wis jelas nyawang glaring jagate sampeyan rembulan marang kowe. Swatara wektu pun kakang ora prapto lan sowan ana negari Durawati. Ora kaya sagedhakan iki. Ingkang niatipun kakang mung kepengin tetinju marang kula warga ing Durawati nanging bareng pun kakang ngancik tapel wates negari Duraka. Waduh, waduh. Yai Prabu. Nyoto banget dadi pratandha lamun Yai Prabu kuwi baut ngasta bawat peperintah negara ing Durawati ketitik. Yen ora kleru Sudakara sakwarsa pun kakang ora sowan marang Raja Indrawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu, undhak ing negaramu persasat pun kakang ora percaya marang kahanan negara Indrawati ingkang nembe wae. Ndak tonton iki mau. Liripun kados pundi panduka paring dawuh mekaten Koko Prabu? Coba to. Lagi sakwarsa pun kakang ora sowan ning Raja Indrawati, nanging undhak ing negaramu tumpuk matimbun-timbun. Iki pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati ngancik ana ing Karang Pradesan. Para amung tani padha sesendonan, sesindenan mikul garulukune garap sawah lan tegale. Usana ora jeneng muka lamun katoni joroyo-royo. Ana ing pinggir-pinggir marga urut ditanduri wit-wit ingkang sarwa bisa kanggo ngiyup marang para amung tani. Lha bareng pun kakang ngancik ana ing kutha Gara, kahanan negara Indrawati luwih becik tinimbang ingkang wis kawuri. Katon resik mongko katon banget kawulane padha guyub rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan junjung marang derajating ratu Indrawati kacihna kaya mangkono dadi bukti lamun Nyai Prabu baut nggone maranguta sagung para kawula dasih. Waduh Kresna, bareng tak pikir-pikir nadyan pun kakang kuwi luwe tuwa tinimbangane Si Adi ning babakan ngelmu jebul lantip Yai Prabu Indrawati. Pun kakang tuwa kuwi tuwa tuwas, pupuk brabas, tegese tuwa mung kakean umur. Nadyan pun kakang padha-padha dadi nalindra ning praja Mandura,
nanging jebul saiki Mandura kalah entuk ditanding karo Ndorowati. Koko Prabu sampun gadahi pangalembone kados mekaten menika. Sedaya ingkang kula tindakaken menika kala wau mboten badhe rancak. Menawi Nara Prajanipun ugi mboten mastuti dhateng sabda tamanipun Nalindra. Monggo Gusno, inggih jalaran tumrap kula negari ingkang dipun sebat Sentosa menika kala wau menawi tiga-tiganipun manunggal tetunggalan. Telu-telune manunggal tegese piye? Antawisipun Nalindra, Nayaka lan kawulanipun. Nayaka menika-menika dados lidah sinambunging Nalindra, mboten kenging nggokaken perintahing Nalindra. Tuwin mboten kenging tumindak sewiyah-wiyah dhateng kawulanipun tansah mastuti dhateng sabda tamanipun Nalindra. Semanten ugi Nalindra kedah pitados kaliyan Nayakanipun. Lan ugi kedah saged nindingi dhateng wewatakenipun Nayaka menika kala wau. Menawi kateman mekaten tartamtu kawula tresna dhateng Nayaka satemah parintahing Nalindra ing lumantar para Nayaka menika kala wau saged tinampi cetha dening para kawula lan saged dipun tindakaken kanthi ikhlas tuwin lair lan batosipun Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Mula yo ora aneh Yai Prabu ki pendak-pendak nalika biyen mapan ana ing Widara Kandhang ora nate mapan ana ing Widara Kandhang nanging mesti lunga saka Widara Kandhang. Telung sasi lunga saka Widara Kandhang, seminggu mapan ing Widara Kandhang, limang sasi lunga saka Widara Kandhang, rong dina bali terus lunga meneh. Nalika semana kowe tak suhuni periksa jarine ngecep ngelmu ning para brahmana, ngecep ngelmu ning para Nalindra. Lah iki tumanjane ening kene iki. Inggih Koko Prabu. Tumanjane ngelmu ki ening kene iki. Mula ora aneh wong sing seneng ngudi ngelmu tan wurunga besok bakal kebegan penggalih ingkang jembar kaya sira yayi. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Nanging kejaba saka ku yayi. Mumpun kakang paring ana dawuh kepiye supaya Mandura aja nganti kalah kadohan karo Ndorowati kahanan negarane. Koko Prabu. Estunipun anggen kula ginakaken menika namung nalika paduka Kanjeng Koko Prabu nate dipun usida dados Nalindra tertentu sampun nampi wujudipun wewarah kawruh ing kraton. Wewarah kawruh ing kraton kasinggihan mekaten. Wewarah kawruh ing kraton kuwi apa wae? Setunggal wajibing ratu, angka kalih pengageming ratu, angka tiga pambeganing ratu, angka sekawan nelabuhaning ratu, angka gangsal kekasihing ratu, angka enem patraping ratu, angka pitu gegayuaning ratu, angka wolu junjunganing ratu, angka sanga bandaning ratu. Sangang perkara, sangang perkawis. Wajibing ratu, pengageming ratu, pambeganing ratu, lelabuhaning ratu, kekasihing ratu, patraping ratu, gegayuaning ratu, junjunganing ratu, bandaning ratu. Kuwi tegese piye? Wajibing ratu menika mboten kenging kendhat anggonipun tansah hanata, haniti, hamariksa lan hamisesa. Wajibing ratu kudu tansah hanata, haniti, hamariksa lan hamisesa. Kasinggihan mekaten. Angka kalih pengageming ratu sampun ngantos tilar dhateng Pakarti sama beda dana denda. Sama beda dana denda ki apa padha karo dana wesi asat ngono kae? Kasinggihan leres. Lah, pun kakang njaluk keterangan lawan Siadi. Dono siasat kuwi tegese piye? Sama boto bibito dono denda kuwi tegese piye? Koko Prabu mboten kenging ban cindhi ban siladan. Ora kena ban cindhi ban siladan. Nadyan sanak kadang kula warga menika lepat tumraping negari kedah pinatrapan denda sak bobot kalian keleputanipun. Nadyan tiang liang kebrayan kawula alit menawi labuh negari kedah ginanjar sak murwantipun mboten kenging dumeh namung kawula alit labuh negari mboten pinaringan ganjaran nanging menawi kula warga sanak sentana ingkang lepat tumuli dipun napunten menika mangke badhe tetel kapitayaning kawula dhateng Nalindra Koko Prabu. Weh lah dal yo yo nata namung sekelimah nanging jebul jero banget tegese sabanjure pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku tuwin hamangkat. Pambeganing ratu sipating ratu kudu bisa hamong hamut hamengku lan hamangkat. Pongkos kawan nelabuhaning ratu anantepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Nelabuhaning ratu berbudi bawaleksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman.
gangsal kekasihing ratu menika kedah tumindak adil bener sentosa wibowo pangka nempat raping ratu nglungguhi watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna angka pitu kegayuhaning ratu mersudi mrihayu hayem hayom lan hangayani angka wolu junjunganing ratu nuri jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung mitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung menika junjunganing ratu ingkang pungkasan bandaning ratu nalindro kedadarbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran lan kawasisan koko prabu jagat dewa batur jagat pangestu ngoro welah waduh matur nuwun jaji matur nuwun nadan pun kakang setemene ana wigati ing bakal ndaturake nang luwe dhisik gandeng kuswakara lama pun kakang ora pepanggan kelawan siadi jebul tinemune wong jejagongan kuwi ora kok mingrembug babakan sing tanpa guna nanging nyatane pun kakang iso ngisep marang sarining kawruh wewarah kawruhing kraton saka siadi ayu Prabu Kresna wah aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan Kresna dene ora ketang sithik wuh undhake ngelmu ning pun kakang nggone pun kakang Prapta ning Projeng Durwati kasinggihan mekaten Koko Prabu ing salajengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa lajeng wigatosipun menapa dene paduka kepareng tedhak wonten negari Durwati Koko Prabu la iki ngene Kresna wonten maring adhawuh tembang rawat-rawat bina tumpuk bakul sinambi woro pawarto bina bunging karno pun kakang mung kepengin nyatakake marang pekabaran iki mau apa pancen keporo nyoto yen to kadang-kadangmu adi-adiku poro Pandhawa Yai Prabu Darmakusuma sak kadang kadian dina samengko ninggal Projeng Amarta mapan ana ing Saptawarga ngene kepengin bangun malang candi pesareane Kanjeng Eyang ingkang sumare ana ing Saptawarga Koko Prabu pawarto ing mekaten menika kala wau saestu keporo leres maraestunipun kula ngawontenaken masewakan menika sejatosipun namung badhe anggen kula tata-tata sumusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang sak mangke badhe anyandhi dhateng pesarenipun para leluhur Koko Prabu jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro kenging menapa paduka paring dawuh mekaten ora ora apa-apa ya yo sing jeneng pun kakang kinadan ora saben dina kumpul kalan para Pandhawa nanging pendak-pendak pun kakang kuwi midhanget pawarta ingkang magepokan lan kadang-kadang para Pandhawa mestipun kakang nyatakake kawan Yai Kresna kaya ingkang sak gedhagan iki pun kakang nyatakake marang Yai Prabu Durawati nggone para Pandhawa ora lali marang ingkang nedhakake ora lali marang ingkang nurunake satemah padha kepengin bangun candi ning Saptawarga ing Saptawarga Kresna lakon ingkang kaya mengkono mau temene wajib ditiru inggih jalaran pun kakang lan siadi kuwi uga duwe pepunden kang mapan ana ing astana Gadamadana nanging bab kuwi iso dipikir mburi sing wigati gegayaning kadang-kadangku para Pandhawa ngene padha bangun pasareaning para leluhur iki mau muga rancak muga niring sambikala lancar nganti tekan paripurna sabab tumrapun kakang ngabektine anak putu kuwi yen iso eling karo ingkang keturun ngabektine anak putu kuwi yen to iso eling sarta tansah ndongaake kelawan ingkang keturun ya wong tuane ya eyange ya eyang buyute kabeh mau katondo saka para Pandhawa nggone ora lali kelawan ingkang keturun wekasan dina samengko mapan ana ing Saptawarga mbangun pasareaning para pepunden Kresna kuwi wajib dicontoh kuwi tandha ngabektine putra wayah kelawan ingkang padha tetilar tandha ngabektine putra wayah kelawan para sepuh ing wis mapan ana ing pan alam pamancat manjing ana ing tempat suci Yai Prabu Durawati sikro-sikro yen permono kanca sikro ngrakin awang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang
Dono Magawiyo Gelari Rowang Wang. Madaning Pasiwana Gunegaring Dolowati nalika semanten tidem tindrim krana pangandikanipun nata ing Mandura ing pengkasan dadosaken legeg penggaling nata ing Dolowati nalika semanten datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekesi golek kencana masumala cayaning nata ing Dolowati nganti kaya golek kencana melenggahi kanyuwin nggo wardu kanyut ujare magantin wardu jarwa keca nang durung abang Idwa durung manding jasaring pertolo kasaru geger njobo piyak ngarsa tangping muri kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora numajang kula kangge gajah medha saka wandilan kejawi wonten satu ngiling Narendra tlatah sabrang ing wantun mancak ponco niti minggah Datulaya galeah-galeah nganti kaya barongan tinanggap karya geger kang samya mulati kanca piyak piyak ana daya minggir dalu-dalan
lumut ambrakanggeng awit dedenceng dencengan Koko Prabu dengan puswani pun angin kurang nampi sabdo tomo paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan ingkang wonten negaring Dorowati menapa menika tasih sumitranipun maduka Kanjeng Koko Prabu Mandura aja ngawur pun kakang ora nate duwe sumitra wujuding nalindra trata sabrang kresna timbalan apa wigatine dene sowan ngabiyantun sangge Prabu Dorowati saja iki nalindra sugih brewu mlegedhu wah sawangan sandangane sarwa mas mutiara jamrut dergeni mongko driji lima dinggoni ali-ali kabeh wah katon nek sugih mlegedhu kasinggihan Koko Prabu Timbalana Kresna yen pancen wigatine apik si adiku tunglung kuwi bawa Leksana nanging yen to bakal gawe geger sarta mung bakal kuwi mbebutek banyu bening kahanan negara Indrawati aja melu-melu pun kakang dhewe bakal mundurake Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lenggah ingkang langkung prayogi Koko Prabu. Yo. Kisana sampun kinten kula tumambu, yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana. Sampun kinten kula tumambu, yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun lan wonten wigatos menapa rawuh wonten ing mapan mriki Kisana? Koko Prabu, nggih. Nuwun sewu. Kok mboten atur wangsulan sampun kula dangu wangsal wangsul? Mbok menawa si Adira do seru ngene paring pangandikan. Merko tak sawang kupinge ratu iki ditindhik pirang-pirang gun. Kekebakan nanting-nanting dadi mbok menawa bolongane kuping ketutupan. Ora krungu sajae. Kisana. Kisana. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana kepareng kula aturi paring dawuh. Kisana Koko Prabu menawi netranipun menika mendonong. Nanging nuwun sewu kok mboten wangsulan. Mbok cobi dipun jawil Koko Prabu. Yo. He, wah wonten dawuh. Wah, damel kaget kalau sing manah kula. Gawe kaget piye? Wah, kula menika nedeng ngrantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, kok ngrantu piye to? Kowe iki wis ditimbali bola-bali. Lho, menapa sampun? Wis. Waduh, mboten mireng, nyuwun pangapunten. Sinuwun kula aturi ngambali pangandika panjenengan. Kisana sampun kinten kula tumambuk yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun lah dalah menawi paduka dangu kalian kula iya pangestunipun kula sowan menika namung ijen kemawon Koko Prabu nggih kok mboten nyambung kula nyuwun priksa nami kok wangsulanipun ijen kemawon. Wah, la blai iki ning daya siji we budhek kupinge. Ora iso wangsulan, mbok rada seru. Rada seru Kresna, kedaling latimu rada dicethake. Sebab wong sudarungon ki adat saben sing dimatke kedaling lati. Mekaten Koko Prabu. Nggih. Kisana. Sampun kinten kula tumambu. Yekti sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Wah, jejuluk to. Kawit wau sampun jejuluk. Ateges panjenengan dangu kalian kula. Inggih, panjenengan nalindra saking pundi. Wah, ladalah. Nuwun pangapunten sinuwun. Radi sawetawis kula menika cumengklungen nyawang dhateng kawontenanipun negari Dorowati. Mboten nginten babar pisan menawi kula menika saged dumugi wonten negari Dorowati, mila kula menika gumun. Gumun setahun jenggleng serendeng.
Tinggal tasipun kula menika ngraosaken bilih negari kula menika sampun sae saening negara ning jebul sasampunipun kula menika sowan dhateng negari Durawati jebul negari kula menika kaendhanipun boten wonten sakpro sekawanipun negari Durawati. Inggih, matur sembah nuwun panjenengan menika Nalindra saking pundi? Kula menika wingking saking negari ing Pagralun. Negari ing Pagralun inggih, inggih. Sinten jejulukipun? Kula menika Prabu Sasra Hamboro. Prabu Sasra Hamboro. Nggih. Menika nami sepuh. Nami muda, kula menika naminipun Prabu Sasra Digdaya. Prabu Sasra Digdaya. Nggih. Nami alit Giatun. Mekaten jenengan. Nggih, nggih. Namung samangke sampeyan sampun dados Prabu Sasra Hamboro. Prabu Sasra Hamboro iki kasinggan mekaten. Lha mun sewu menapa kula menika sowan dhateng ngersanipun Sinten Prabu Durawati? Mboten wonten kalih kula menika nalindring Durawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wah dalah. Wah matur nuwun sinuwun. Panjenengan menika nalindring ing kondang kaluka dumugi negari kula. Nalindra Titis Wisnu Nalindra ingkang lantep panggraitanipun, nalindra ingkang sampun sinambilan kewajiban nentremaken jagat raya. Mila mboten nama muka. Menawi kawula sak negari Pagralun menika sami kepi-kepi lan kumacelu pengin pepanggihan kalajeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke persasat kadidene nampi kanugrahan dene jasad kula saged pinanggih kalian sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih kisanak. Sampun kados mekaten kula menika namung nalindra limrah kemawon kisanak. Inggih, inggih. Nanging panjenengan dawuh mekaten ning jagat menika mboten kenging dipun apusi. Nyatanipun kawentar kalukengret dumugi jagat pundi kemawon sami prisa dhateng sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, matur sembah nuwun. Ingkang wonten wingking menika sinten? Menika anak kula pun Raden Samba. Raden Samba. Wah. Bagusé padha bapakne. Piye-piye? Nulat karo sing tuwa, mila mboten omong aneh. Wah, jan. Ramane ya ganteng, putrane ya bagus. Wah, beda karo anakku. Anak siji rambuté dhuwur ra tukul. Jenggoté diawani ora jamak-jamak. Nganti iso nggo nyapu. Inggih. Mboten napa ning kados apa ning anak kula tetep bani kula tresnani. Inggih kisana inggih. Matur sembah nuwun. Salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Inggih. Panjenengan menika Prabu Sasra Hamboro rawuh wonten negari Durawati menika wigatosipun menapa? Lah menika ngaten sinipun. Hestunipun anggen kula sowan ngabantu ngersa paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Bathara Kresna menika sepisan kula menika ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti. Atur bektinipun nalindra ing Pagralun Prabu Sasra Hamboro mugi tinampi dening paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih. Dungkap angka kalih sowan kula menika mboten sami kejawi namung kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Kula nyuwun sih pitulunganipun sinuwun Prabu Durawati amargi mugi dados ning kawuningan. Sampun wonten pitung candra menika negari kula kados ketaman melaing jawata. Tegesipun negari kula menika kados ketaman pegebluk. Kathah kula kaling kenging sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpun sumados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Inggih. Wonten satu giling dalu kula menika tumuli lampah semedi kanthi sari naritis sesempek ron raja mala bebantal boto sarimbak wonten ing madyaning anggen kula nglampahi tapa brata menika kala wau kula nampi wisiing jawata bilih negari kula Pagralun menika saged waluya nirmala jati jati temah mulya menawi kedah saged tinumbalan pusaka ing Durawati nggih menika ingkang nami Sekar Wijaya Kesuma. Diwaji. Ing kagaduhan Sekar Wijaya Kesuma menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Durawati mila
suwan kula menika wonten suka lelaning penggalih wonten wulunging penggalih paduka Gusti kula ing sinuwun kula nyuwun ngampil Sekar Cangkok Wijaya Mulya badhe kula boyong dhateng negari ing Pagaralun kinarya tumbal wadaling praja supados negari kula menika wangsul ayom ayem tentrem niring sami kula menawi Gusti kula ing sinuwun menika bingung utawi panjenengan menika sak mangke menika badhe awel agengipun panjenengan menika nyuwun liru kula aturi paring dawuh dipun lintoni menapa kula sagah panjenengan sampun nyawang kula menika namung lali dralit nanging kula menika ratu sugih mlegedhu kula menika ratu sugih bondo kula seprapat jagat menawi menamung kinarya lintu Sekar Wijaya Kusuma kemawon mboten badhe telas monggo kula aturi ngrobaki bondo kula kula aturi nelasaken kula mboten badhe awal watun paduka paring ngambil Sekar Wijaya Kusuma menapa kedadipun tumbas kula aturi paring dawuh reginipun pinten menapa kedadipun sewa menawi dipun sewa lajeng wancinipun kados pundi lajeng mangke anggen kula bayar menika kados pundi menapa wancinipun setunggal jam dipun bayar pinten kula aturi paring dawuh kula aturi ngendika sak larang-larange mboten ajeng kula nyang nggih menapa kedadipun lintoni wujudipun titian kula aturi paring dawuh kula sampun sumudya gajah saking nagari Kamboja kula cawisaken 100 kali dosa cacahipun kinarya lintu Sekar Wijaya Kusuma kula aturi paring dawuh menapa dipun betaken kapal ingkang ageng-ageng ingkang sae-sae kula sampun beto lintunipun menapa kedadipun lintoni kenya sing ayu-ayu badhe kula caosi badhe kula caosi negari kula menika kathah negari kula menika kathah kena ingkang tasih prawan-prawan tur ayu-ayu kinarya selir paduka supados paduka menika saya jayeng bawana saya ketingal sae lan saya ketingal pinunjul menawi lenggah dampar jinajaran kenya ingkang cacahipun 100 kawan dosa kula aturi paring dawuh nanging sinuwun nyuwun pamunten kraya-raya kula swandane negari Ndarawati menika menawi atur kula mboten tinampi setunggal kemawon dipun lintoni raja kaya mboten dipun parangaken dipun tumbas mboten dipun parangaken dipun sewa mboten dipun parangaken dipun lintoni titian mboten dipun parangaken malah kula lintoni kenya sing ayu-ayu ora dikeparangake nyuwun pamunten ateges panjenengan nowel maringaken Sekar Wijaya Kusuma dhateng kula tinimbanganipun kula menika langsung dhateng negari kula menika namung badhe dipun ngisin-isin kaliyan kawula kula dene kula golek tamba kanggo negara kula ora klakon Aulung kula mati teng riki kula wujuti. Mila atur kula ingkang pungkasan menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun mboten marengaken Sekar Wijaya Kusuma menika kula boyong wonten negari ing Pagaralun. Kula aturi jaga jagang sing gero, beteng sing kandhel. Kula aturi sedya senopati sing gamben-gamben sing ampuh-ampuh. Kula mboten badhe wawang nyawang senopati Ndarawati. Wis semane jajalan sekertaning bawana iblis lanang. Wah, ndrewili kaya grojogan. Nyerwete kaya bethe suwun nebo pategalan. Mongko tak rasake ora penak. Lah kok jebul. Wah, ana menungso sing sajayar nyoba karo wong tuwa Ndarawati. Nuwun sewu. Menika sinten wonten Alindra ulesipun bule. Teko ngoman-oman dhateng kula. Lek omripanmu gantina gobok kuna ta Mandra Prabu Baladewa waning pitawasi jala dolan mung krasana. Nun. Lek omripanmu gantina gobok kuna ta Mandra Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kadange werda Yai Prabu Kresna ing Ndarawati. Kowe mau guneman piye? Hm? Tun, giat tun. Kowe mau guneman piye? Kowe mau guneman piye? Iki kula badhe nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma. Lumrahe wong jileh kuwi hukume yen disili, trima. Yen ora disili, ya wis. Umume kuwi hukume wong jileh. Hukume wong takon kuwi diwangsuli. Hukume wong utang kuwi mbayar. Kowe nyileh ana negara Ndarawati, ora dikeparangake dening Yai Prabu Sri Bathara Kresna, malah sanjake kowe bakal ngilani dadane Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngunake wong Ndarawati kon jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Kowe ora wang-wang nyawang dadane Senopati Ndarawati. Kemewat ucapmu keprawat. Kaya ngregem jimat kowe wandi ndat siabang kowe. Hm? Lho, nyuwun pamungkas.
Kula nuwun sewu, kula menika mboten sowan dhateng negari Mandura. Kula mboten sowan sinuwun Prabu Baladewa kenging menapa paduka, duka-duka dhateng kula. Kenging menapa paduka lajeng srengen dhateng kula. Sinuwun Darawati kemawon mboten duka dhateng kula. Kenging menapa paduka lajeng numan-numan dhateng kula. Yai Prabu Darawati iki selawase ora tau nesu. Sing kula nesu iki Baladewa. Yen kowe durung tak ngerti kondange, ratu galak dhewe sak donya iki mung nata Mandura Prabu Baladewa. Rumo ora kowe mu. Oh nggih, iki, iki. Lajeng kersanipun saiki kowe bali. Loh, wangsul dos pundi? Bali ora santen tak ngayonake Puskar Sekar Wijaya Kusuma. Menawi kula wangsul kula mboyong Sekar Wijaya mboten mboyong Puskar Wijaya Kusuma. Badhe dipun irang-irang dening kawula kula. Trimah kula pecah wonten ing mriki. Sirmu piye? Kowe pengin mati nang kene sirmu piye aku tak takon. Kowe pengen mati nang kene sirmu piye? Kowe njaluk modal cara piye? Dian galak tenan. Bengok-bengok kaya ngono sajake wis wareg iki nek bengok-bengok. Weh ladalah. Pokokipun dumugi jaman menapa kemawon. Waton sinuwun Prabu Darawati dereng paring Sekar Wijaya Kusuma mboten badhe kula wangsul dhateng negaring Pagralun. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Kowe tak jawi bali ora gelem tegese kowe wani karo Baladewa. Iya. Nyuwun pamapunten. Kula menika mboten ajih kalian sinten-sinten. Sampun malih kok namung titah swantah dewa mudhun kemawon kula mboten ajeng kalian jawu to menika kula wau. Piye? Muni piye kowe? Koko Prabu kosek. Muni piye kowe? Kula mboten ajeng kalian sinten-sinten. Sampun malih jamak limrang titah nadyan dewa mandhap wonten ing jana luka kemawon kula mboten ajeng dateng dewa menika kula wau. Iblis lanang panem ning jajalanan ngilani bola dewa dupare mutadi apa? Setyaki ngopo? Linggo kok dibruk-brukke iki ngopo? Kuwi ajeng nyuwun mriksa. Kuwi arep nyuwun mriksa apa? Senopati Darawati menika sinten? Setyaki. Yen ana parang muka kewajibane sapa? Kewajibane Setyaki. Gege menapa sing rampungi parang muka kok Prabu Mandura? Nek ngono kok Prabu Mandura kuwi nyepelekke karo Senopati Darawati. Sampeyan ngaten ki mawon. Mung suwe kok Prabu Baladewa dudu ratu niki mau ning mung suwe Setyaki. Lah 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 kusik to. Kok malah mbebutek banyu bening kahanane piye? Setyaki kok Prabu ingkang tumindak kaya mengkono mau mergo gedhene tresnane kelawan panjenengane ingsun. Mula kang sanga kuwi Setyaki wonten timbaning adau. Enggak jaluk sira metu luwih dhisik. Awat-awatana kok Prabu Mandura. Yen to nganti ketemper yudane mungsuh Prabu Sasra Hambara siadi ndak keparengake lumawan marang Nalindra iki mau. Mriki ngestuaken dawuh samenika. Saiki tak lilani kowe metu saka ing masewakan nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Mas Haryo Setyaki. Sikro bolo kang tumingal prang campu prang campu samyo matali kerdadit wileting koto dan nyangkung manguncang nitim bincang sangaji micil latinyo ngedali wus oh
Badil Jagat Pangestu Ngoro Tukuk wonten jawu sini pun Bilung Dalem bos aku wis kelakon mebune negara Ndorowati kok nggih kula nggih pun sumerep kula wis weruh nek sampeyan pun iso sowan sinuwun Prabu Ndorowati apa ingin dadi wigatiku wis tak aturake marang sinuwun Prabu Ndorowati nuwun sewu kula tak nyuwun priksa janjane sampeyan sowan teng negara Ndorowati niku wigatosipun menapa kok ngerti yo yen to aku bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma wigatosipun perkara wigati ini aku ora ngerti mergo aku diutus dening sinuwun Prabu Bumi Loka ing Iman Toko perkara wigati ini apa aku ora ngerti sing baku aku nyendikani dawuh ing sinuwun Prabu Bumi Loka supaya nglembut Sekar Wijaya Kesuma terus kanthi aku pawadan negaraku Taman Pegeblug kabeh mau mung dadi alasan mung dadi samudana yen to negaraku Taman Pegeblug sejatine niatku ya mung kepengin mboyong Sekar Wijaya Kesuma lajeng kabeh wis tak andhakake nggih sinuwun Ndorowati meneng wae ora paring pangandikan kok terus gregeten aku matur yen pancen pengin dituku dituku piro yen disewa disewa piro yen dijoli dijoli apa sinuwun Ndorowati ora paring dawuh nggih nganti aku kewetu ucapku yen pancen panjenengan ora maringake jadi banyak aku balik marang negaraku aku disorai kawul aku luwe becik aku mati yang kini tak lakoni tak terus dia jagang sing jero beteng sing kandel aku ora bakal wegah nyawang Senopati Ndorowati kok nun ono nalindro bule jenenge Baladewa aku ini kadangnya urdo noto Ndorowati wah muring-muring karo aku nesu-nesu entek amek kurang golek nganti entek-entekan aku didupak soko ke Datuloyo nganti kelengkangan aku tiba ning sak jabaning Datuloyo tumuli aku melayu kene Lum he Sinuwun Prabu Soso Hamboro didupak karo Prabu Baladewa masalahe Sinuwun Prabu Soso Hamboro nantang karo wong Ndorowati ayo wis kuwi oleh-olehane kaya ngono kuwi wong ki nek senengane nantang karo wong wong dilalah sing ditantang wani ya jenenge kuwi basane Jawa ketanggor ngono kae kok lah iya kok wonten dawuh Prabu Baladewa pasang sayembara perang sapa sing cilik gedene iso ngulati dening Baladewa menang mboyong Sekar Wijaya Kesuma apike piye kok apike wangsul mawon lho bali nanti bali teng negara Pageralun mergo nek sampeyan boten kersa wangsul teng negara Pageralun sampeyan nandingi Baladewa niki mangke kula kurang-kurang pejane bali nggawa kuwanda kuwandane sapa kuwanda sampeyan niku mergane sampeyan mesti urung ora urung tekaning mati mungsuh Prabu Baladewa Prabu Baladewa niku Nalendra Sekti Kalintang jayaning perang tinatah mendhat jiromenter tinumbak bengkung sinuduk utuh mula negarane ora tau ketekan mungsuh mergodo wedi karo Prabu Baladewa aku sampeyan lajeng wani nampa sayembarane Prabu Baladewa niki mengke sampeyan ora entuk Sekar Wijaya Kesuma ning Bali malah dadi batang dadi kuwanda lah apa kira-kira aku kalah karo Baladewa miturut penyawangmu aku kalah karo Baladewa mboten ming kalah ning dadi ndeking pengamun amun sampeyan bakal diajar karo Prabu Baladewa mergo kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan iku nek kula itung cacahe wis 3,983 niku mati kabeh mungsuh Prabu Baladewa kula sampeyan ampun main-main nek kali Prabu Baladewa dasare Prabu Baladewa niku kagungan pusaka loro siji Nenggala loro Alugara niku pusaka ampuh kabeh pusaka sing pengpengan tamake gunung jugruk segoro asak nek ming sampeyan tek kenaman Kyai Nenggala tek saking gen sirah ngenteni mletek pletik pletik terus matane metu matane sapa matamu kuwi lho mata-mata ke bendoro kandhani ngaya kok mangkel aku
Matur nuwun sewu, niki mengkene sampean maju teng pabaratan, sing maju dudu Baladewa, ning mesti Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira, ya Raden Bima Kunting, ya Raden Tambakyuda. Niku satyane kantet ngeyayet cilik. Ning nek kon jotosan senenge ra jamak-jamak. Dendina gaweane jotosan niku Raden Sencaki. Didaya sekti kalintang jayaning perang. Kagungan pusaka wujude gada aran gada wesi kuning. Niku tamake Gunung Jugruk, tamake Segara Asat. Nek ming sampeyan mesti almarhum. Niku tenan kula mboten garah. Yen Sencaki mbelani Baladewa tak pateni sisan kok. Aku ora wedi karo wong Ndorowati. Nuwun sewu. Sencaki mati, Baladewa mati saka tangan sampeyan upama lho niku. Upama sampeyan iso mateni Baladewa, iso mateni Sencaki, niku mengke sinuwun Prabu Ndorowati ora trima. Monggo sinuwun Prabu Ndorowati niku ora tau perang, nek gelem perang medeni. Kagungan pusaka arane Kiai Cakra Baskara niku pamunaing satru sekti. Kagungan pusaka inggih menika panah sing disimpen teng Kanjeng Gelung jenenge panah Kiai Kesawa. Panah Kiai Kesawa, panah Kiai Kesawa. Kekuatane Kiai Kesawa wae niku nek dijawil kali Sinuwun Ndorowati ilang wujuding nata Ndorowati dadi buta niki sing dipajang niki. Gede banget niku. Saman wani apa kene niku? Didak pisan modar. Lho. Apa engko Ratu Ndorowati ya bakal dadi kaya ngono? Nggih, mboten apa-apa ning tambah biayane. Lho kok tambah ki ngopo wong kewajiban kok ya. Nggih mung delok-delok mengke ajeng dadi napa mboten. Ngaten? Ngono ya kok, nggih. Ning aku tetep ora bakal mundur. Aku tetep ora bakal wedi. Nadyan Prabu Baladewa Setyaki yang perlu kresnane sisan, aku ingin bakal ngendarat. Dawuh Sinom Prabu Bumiloko saka ning Mantaka, yen aku ora keduga nggawa Sekar Wijayamulya, watone iso nggawa bathanging Ratu Ndorowati, aku bakal diparingi ganjaran sing tumpuk matumpa-tumpa. Piye, Lung? Mustahil. Ora bakal kelakon. Ibarate cecak nguntal cagak, cibol nggayu wulan, wuta ngitung lintang. Tange kelakone cepak wurunge kok areng gawa kuandaning Sinuwun Ndorowati iki nuwun sewu panjenengan menika menapa? Panjenengan menika ming nalendra lumrah gak Sinuwun Ndorowati niku titis sing Sanghyang Bathara Wisnu kok ajeng mangsedani niku nek cara kula ora mboten ajeng kelakon to niku mokal kelakone. Tokok mboten dawuh ora sagakan gunung tanpa guna. Sing dadi nyatane bareng paduka Gusti kula ing sinuwun. Tak tandingane wong-wong Ndorowati. Guru ngerti kridaning Prabu Sasrahambara. Aku jago wiring kuning ning negaraku. Pengen nyoba ana kadidane Nalendra ing Pagalun ning kene kelakon penjangane wong-wong Ndorowati. Kados satu sinuwun ya, kok. Yeah.
diikuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo orang guna magawe kelari rawang bang wah kaget tau durung suenggon kula mlaku katrenjo ana satriya kandhet ngeyayet mripate mandeng tanpa kedhep bringa sing ngulur geni tumpake kuping kiwa tengen Gus Mas wis sapa takon karo aku satriya garba Raden Setyaki Sinopati Ndorowati wah iki sing kandhake togok mau pancen bener piyayine ora patiya gedhe karo aku isih gagah aku Setyaki dasar para nyoto Prabu Sasra Hamboroko sik sing mburi sapa takon karo aku Patih Ndorowati Patih Utawa wah Patih Utawa dasar para nyoto wigati nopo ki merpeng karo aku ndi Baladewa sing wani nantang karo Prabu Sasra Hamboro tak kilanane dadaning Baladewa rasa gagah gunung tanpa guna Koko Prabu Mandura ora keduga mungsu karo kowe lan ora bakal imbang yen to mungsu karo kowe. Sing imbang ku ya Setyaki mungsu karo kowe. Babu, babu, nadyan aku ijen tanpa ruang. Aku ora bakal mundur sejangkah mungsu lawan kowe. Prabu Sasrambara, ana marang. Mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane. Yen kena kowe tak elekake. Loh, kowe rasa ngeman karo aku, ning mesthine aku ngeman karo nyawamu. Kowe bali yo. Ora usah melu-melu perkara iki. Lan rasa dadak njaluk Sekar Wijaya Mulya. Kowe mulya. Yen kowe bali ketemu anak bojomu, kowe urip tentrem ana negara ing Pagaralun. Nah yen kowe bacut bakal njaluk Sekar Wijaya Mulya, aja takon dosa. Kowe bakal dadi batang ana negara ing Ndorowati. Walah dal, wabu-wabu. Sedaki ora barat. Kowe ngias karo aku. Kowe ngilani aku dadani Prabu Sasrambara. Aku nang negaraku iki sasat jago wiring kuning, jago tanpa tanding. Kowe gedhemu cilik durung cendhek, mungsuh karo aku. Ora bakal telung gedheping netra wis tekaning mati. Iki berkaring patimu. Kaya manuk pendhet ngono kok. Sumbare ngedapi-dapi. Iki ya ngono. Wis cetha ditantang kaya ngono ora geblek, ora gedes. Wis jam siji kurang 5 kok ora perang-perang. Ayo tangi legane atiku. Ora glitak aja dundang Kakang Pati Udawa. Tiba kandhep bayuat mojo ngeling ana riseng satriya ngeling ana satriya Wiratantama wong kaget kok neng cangkem arek ya wong kaget ki ora kena di antra-antra kok antra-antra ya apa maksudnya ora kena di apa direncanakan ngene lho. Kaget ki ya dhewe-dhewe. Ketemu sapa? Kowe sing weruh ketemu Sencaki. Terus tantang-tantangan karo Sencaki sajake. Seko kaduan tak rungokke ana swara maklothak tak kira nek Ratu Gustimu wis ngantem Sencaki apa Udawa. Jebul Ratu Gustimu sing gletak. Sajake diantem karo Udawa sajake. Heeh. Coba tilikana rung. Mati apa urip? Nek tangane Udawa ki ora patek atos ning kok Ratu Gustiku kok nglecak ki sing diantem. Wah, nggon pilingan kok, Gok. Pilingane biru erem. Awake anyep po anget, nek anget ki isih urip, nek anyep wis mati. Oh, wis mati kok, Gok. Kok iso? Anyep kabeh awake. Lho, ora ana sing anget babar blas, ora ana. Ora ana. Lho, lho ta iki. Lho, iki kok anget kene iki. Apa anget?
Mbok digogoi. Oh, nggawa fresh care. Fresh care iki apa? Kuwi lho sing dioleske nang nggon sing nggon keju-keju kuwi lho. Ya sajake, berarti Ratu Gustimu isih urip. Monggo Gusti kula atur ye enget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula atur ye mut Gusti. Mangga Gusti kula atur ngemut. Emut. Emut. Woe ngaren Gusti monggo kula atur ye ling Gusti. Mangga Gusti najarene Nalendra Digdaya kok ming sak keprukan kok ngletak ki piye? Dekno mau arep mungsuh Prabu Baladewa. Ah, pripun niku? Ora iso didengdeng kaya kendang, ora iso dijago-jago niku pripun lho tak nyuwun mriksa. Kasiring samirana manto. Sigra eling Purwadasena. Tokok nun aku ketemu Senjaki nggih kula wis weruh murine ngakune jenenge Patih Udawa. Patih Udawa iya Senjaki tak tantang. Senjaki aku mundur negaraku ning aku wegah. Senjaki tak tantang najan aku idin tanpa ruang aku ora bakal wegah ngrata negara Ndarawati. Udawa tanpa taliwara kok. Udawa tanpa taliwara ngantem aku sak kayange. Oh, sing ngantem Patih Udawa kolong. Kae iki lan dhek kadigdaya ning Patih Ngawur e. Entuk bota keprukke bota, entuk batako bandemke, entuk glugu keboke. Nggih, nika Patih ora duwe kadigdaya ning nuwun sewu. Nika ming duwe pusaka siji wit jenenge Kiai Gandaludira. Niku kuwi pusaka kekancingan. Nah niku ora duwe kadigdayan kok nun. Udawa ngantem karo aku tegese peperangan wis diwiti. Nggih, ning nek Daratur kula mundur mawon bangane sampean mangke cilaka. Nyatane diantem Udawa pisan wis sampean glethak. Aku durung tata-tata. Oh, lha nggih ngoten sawangen. Aku kalah karo wong Ndarawati. Trima mudhun nggonku dadi ratu ing Pagaralun. Isin aku kok ngatos-atos. Ngatos-atos sinuwun ing ngatos-atos mugi-mugi lepas soparane jembarane dhuwure. Oh!
Pripun? Wah edan kok. Wong Dorowati iki jebule ora wani ijen padha ijen. Mboten wani ijen padha ijen pripun? Nyatane Sencaki jebul kancane akeh banget. Udawa ya melu ngantemi karo aku. Malah mau aku wis tau tepungan ning Datul Yonegoro Dorowati. Jarene anake Kresna, jenengane Samba, ya melu njotos aku. Sing nantang karo aku jenenge Baladewa. Ngelimpe bareng aku wis ora duwe kekuatan. Nyandak sirahku arep ngantem tak endani kecemplung blumbang wonge. Sinten? Baladewa. Pripun, Bas? Diajar karo wong Dorowati, kandhani ngeyel. Wong Dorowati licik. Licike. Kerubutan niku mboten kerubutan, sing jeneng urip gotong royong niku nggih ngonten niku. Abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Sampeyan ngraman negara Dorowati, wong Dorowati pirang-pirang, mula kraman kudu disingkirke sarana gotong royong. Ngerubut niku mboten ngerubut. Nek ngerubut niku sampean diantemi saka ngarep, saka mburi, saka ngiringan, saka ngisor, saka dhuwur, niku ngerubut. Wong mboko nyiji kok. Nek kula gagas omongane Bilung niku bener. Edan. Wah. Sesek dadaku kok. Sesek mawon sampean kandhani ngeyel. Muni yo. Kon bali ngeyel. Rasa dadak ngame-ame Sekar Wijayaksuma. Wong Dorowati pirang-pirang kowe mung ijin. Padha karo soroh mak nyawa ning negara Dorowati. Kandhani ngeyel. Diar kowe. Ngeyel kok kandhani salahe. Sencaki dilawan. Njotos raimu. Kon njotos raimu. Jotos mawon, Den. Pian ratu ngeyel kok. Kapok kowe. Sencaki dilawan. Piye bos kok pucet? Saman domongi ngeyel. Wonge mesti do mriki kabeh. Sampeyan niku kandhani ya ora nggugu. Niki Sencaki, niki bar niki Udawa. Bar niki Udawa. Delok mboten percaya mang tonton. Lho, ta tenan ta. Ya. Menteleng mripate. Ora ming menteleng jotos ningno. Ngandel ora. Kandhani ya. Ngantem bathuke togok. Kowe. Terus balik. Ora kowe kok ora tau diantem to? Kanca bal-balan e. Kanca bal-balan ora. Mergo aku ya akrab sanange ya gok sing jeneng uang ki nek srawunge jembar ki nek ndi-ndi duwe kanca. Nek ndi-ndi duwe sedulur. Nek wong ki srawunge ciut mongko adigang adiku ngadiguna nek ndi-ndi jotosi wong. Kuwi tenan. Ora ta ya kowe teko meneh. Raden Samba. Waduh, malang kerik. Ya mesti ngeplak iki. Ngandel ora. Iki ya ngeplak togok, ngandel ora. Terus ngliwati Bilung. Ngekeki rokok, ora duwe. Oh ya wis. Yo anggope kaya disetir. Rokok barang mengkari njaluk. Biasanya diwadahi tas kresek kok. Terus didomke mboko nyiji ana sing entuk kretek ana sing entuk filter biasane iya ya pripun wah edan ning aku mesti ora bakal mundur lho meso ngeyel ora bakal mundur nggih nggih andani ngeyel kokong meneng ne wae mutar mbok emen kowe karo aku mengkari golek silian terbelo nggo ngopo nggo ngusung ratu gustine awake dhewe kuwi. Terus sampeyan ajeng mripun? Setyaki, Udawa, Samba, kabeh wae wong Dorowati. Kuat nadai siung pengapit ku iki, aku meguru karo dhewe. Wah, areng nganggo siung. Oh, nganggo siung. Yo. Mengke nek sik maju Sencaki? Ha, cokot Sencaki. Nek sing maju Udawa? Ha, Udawa cokot mati. Sing maju
sombong. Oh, sombong aja kon mati. Nek sing maju Baladewa, oh Baladewa aja mati. Nek sing maju Kresna, oh Kresna si Santa Cokol mati. Nek sing maju Kodhok, kod ora. Kodhok kok nyogot ora. Mbak menawa dhuwit nek mateng, ah cokot entek. Wong kok do kae kaya ngono ya. Wo senengane ora. Riko, nek panjen siung sampean ampuh mang jajal iko. Setia iko ramai kan? Cokot tugel kulo barat. Mu kowe nek ngalem karo Sencaki entek amek kurang golek. Saiki geloken, kuwi deloken. Sencaki tak cokot pisan gletak ora duwe nyawa. Kuwi deloken, kuwi sawangan Sencaki mutar, Sencaki mati. Usus-usus. Wong tuwa dijongkong-jongkong kowe ora. Yo. Kok Sencaki iso mati? Nyatane saiki mati. Ndi lek mukono nek Sencaki didaya? Ndi lek mukono Sencaki Senopati Ndrawati ki ampuh. Nyatane tak cokot nganggo siung pengapit dheweke tekan ing pati. Nggih. Urang jongkong-jongkong kowe kula niku wis tuwa. Kowe iki bola-bali kandhani ngeyel. Aku sengit karo wo. Hei, agak. Wega aku nek anggo beker barang lho. Wah, iku anggo jongkong-jongkong kowe. Lho. Heh. Mrene yo. Ada apa? Sencaki mati. Sencaki mati iki lakone apa? Sencaki mati iki lakone apa? Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso. Nata napas, ngasatke keringet, bar niku sampean diajar. Wah, iki aja ngeyel lho. Tak cokot mati. Mati tenan golong. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Tak cokot mati. Urip. Niku urep. Nek mati piye? Manut. Nek urep? Manut. Nek mati tak pecah sirahmu. Derek. Ning nek urep? Manut. Tak gajul? Iya. Dadi. Wong kuwi malah ngejak totoan ora. Iki ki mati tenan. Urep kowe rasa cerewet, kowe melu sisan iye. Melu apa? Melu totoan. Nek mati? Manut. Blodot petengmu. Oke. Nek urep? Manut. Tak bedhok. Dadi. Dadi. Ya mengkari tumbuk bejane. Wong ki mengkari ngukur ketrimane urip kok. Birong ki uripe ketrima apa ora? Nyatane mati. Sing omong sapa sampean ku rasa dadak. Pokoke anggere Sencaki iso tangi, gajul juragan betot kakangku. Sampur sekolah suwe rum tau betot egak. Iya. Rumangsane anggape ya mengkari tumbuk bejane. Nek Sencaki mati pecah sirahku njebluk wetengku, ning nek Sencaki urip gajul bos karo betot kang masku. Lah iya ya mingkani tumbuh bejane ya. Ngopo lung nembus patang angka. Nembus patang angka wae ngono le ono le. Kula pati nduku. Jeglong neng kono barang kok blek aku.
ana wae kok mang noleh malur. Wah, gugu arepe dhewe. Senjaki iso urip. Ana dewa welas. Ora minggat gigit ciung mengapit. Mas, mas. Ngopo? Lunasi. Utang e padake. Gajul tenan, gajul wae. Totoan kok ora bales. Kok ora nyaur, Gok? Ngopo? Kene sak betotan. Aja to. Eh, kene to iki tanganku wis tak kei wedi ndak lunyu. Engko ndak ming klunyam-klunyum klunyam-klunyum. Soale kowe ora tau ganti to cawete. Lu ngulai edan. Wis sok. Tetep tak oyak tetepan kene. Lu ngulono to. Kene to. Ming sedhiri makluk ngono terus wis kok. Loro, loro ya ben wong totoan to. Ora edan ora. Lah senengane mblenjani ta, Togak sayangku. Kene ta. Mohon den den dolo secaki niku mancekel den niku den nanana. Mandeg nggih. Matur nuwun nggih. Padha-padha. Mbak tulung kan melumah sisan. Nek mangkurep kenten iki le goleki ngrekoso. Mungkin naik laru tanggane iya, rumah mumpung lo hujan, mumpung lo rumah, orang rumah tak pecah sih kamu begini raurung ya pasrah dia senang lain dadak melayu-melayu barang raurung ya meng telipuk ngono ya kak mangap kok kok kamu ada bedot ilat, orang bedot apa-apa kok lega lunas kabeh apa kowe ngendak sikara karo baturku ayo tak ajangi jembar legane ati Melayu-melayu pasinggan kok ora buene apa piye Sasrambara nyatanipun ingkang sekawit kula ingkang badhe ngunduraken ingkang mengsah inggih menika pun Sasrambara kowe tak pasrahi mundur ke Sasrambara kok malah kowe mundur ki apa Sasrambara digdaya lho digdaya piye sekawit adu-atur sing balung leting kulit kula menika saged mimbang nanging sareng piyambakipun ngedalaken Doyo kemanden, doyo kemanden piye? Ingkang rayi dipun cokot sedaya para punggawa Ndarawati dipun cokot gladran kok Prabu. Wah, iblis ana panuwun jajaran sekertaning bawana. Kon biasa landhel kok ngopo dapure iso sambrek kepengin dicung akhire kiyawane kebarat kok polos dewe. Sasrambara Sasrambara iya dasar para nyata kowe nyokoti wong-wong punggawa Ndarawati iya kowe nyokoti wong-wong punggawa Ndarawati iya iya dasar para nyata ngelih kowe iya ora perkara aku ngelih
nanging pancen iki daya kemandenku, iki pusakaku siung pengapit. Wah, ladalah pusakamu siung pengapit. Yo, kaki Baladewa Cokoten. Baladewa Cokoten. Baladewa Cokoten. Wah, tugel gulumu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu muni maktut ngono. Anu muni. Muni piye? Muni tugel gulung karo tugel gulune Baladewa ya. Kowe nugel gulune Baladewa ya. Ayo kakek tugelen. Kakek tugelen. Kene marganing patimu. Wah, iblis lanak. Kowe wani karo Baladewa, jelas nyawang gelaring Jakarta sepiring rembulan. Pengen meruput tinju neraka diapormu. Wah! Ayo tangi. Tangi. Nah, ngono, ayo ngendem. Mata sastra jendramu wateng tadi jodoh kaisan ayo saya utang harap seketimburi sama orang tua usah bapak mau ketahan kene ayo kange kue sekarang kaya bulan dewa bumi langit tangkep orang lakon mati diri ngaku diri aja tau mau diapur mau diapur jalo mati tolong kue mati diri aku mati. Ampun seru-seru. Aduh. Boleh dia ngamuk kok. Boleh dia ngamuk aku dihajar entek-entekan. Aduh, ade aku kok. Aku tulung ora. Niki pun kula tulungi, sampean pun kula slametke. Iki nanti kok. Iki nanti. Niki teng jogangan. Ning jogangan, jogangan kuburan. Loh. Ngerti gue mendem wong mati sing penting selamat aduh kula ngerti sampean musuh Prabu Baladewa diajar entek-entekan aduh loro kabeh awakku aduh loro kabeh mbilung nanti mbilung nanti modar kelicah-kelitih disampar Baladewa modar. Dan yang dia iki kok nyenyet ya ayo suaranya bilang ya enggak asem togok ini ninggal senengane togok halo kayaknya mbok bilang kayak dididikan dari ini ada yang gini dia enggak ngerti ini ada yang juga kan. Pada di sini. Lamit. Lambi kok go ancik-ancik. Jeroe jugangane. Heeh. Kuwi nendi? Delok saka dhuwur wit. Oh. Menek wit. Menek wit wah ratu gustimu. Prabu Baladewa saka kaduan semuring panus maring jajaran Sukerta ning bawana wani karo Baladewa jleh nyawang gelaring Jakarta semuring bulan. Pengen merupot tinjau neraka kowe dupare ini dreng aku seneng banget ning dulu keplok-keplok modiar kowe ora tukus dene diajar kok modar andani ngayal kok kowe semen ngati-ati lho sinuwun niki sedo goleki kabeh mati aku kok aja nyuwara seru-seru ndak punang anek ning kene menang wae kok aja seru-seru togok seru-seru takak pun menung mawon mana lalu menung lulung pun menung kok malah wahin pelu apa? pelu orang sediaki pun menung golei sandala jejekan ini dasi ratu menung sorot tatanan wani nantang kerubur berarti jelek ngawan jelek jangan semua ulang manu ayo mati ini iya telura isih muring-muring dodogo mati aku kok mati menung mawon anggerane ora weruh
dosa. Sapa? Udawa do ngidul goleki kabeh. Wah, rombongan golek kabeh. Ora seru-seru. Ora seru-seru. Gusti kula aturi kendel dak konangan. Iya, Kok. Iya, Kok. Ngono apa, Lung? Kowe iki ngapae, Gak? Mentut to kowe? Ora wae. Mangsane mbok jambu. Entah. Itu aku. Nek aku jelas mampu iki ambune martabak kok. Aku kok, aku. Wah, bose. Kepedan nganti kepentut-pentut. Aja seru-seru. Meneng wae meneng. Sedaki, mboten dawuh. Ning kono ana swara. Dipuni mawon, Gusti Prabu. Meneng. Lah kok ning kene suarane. Kok dadi ilang. Bagamu dawa, wonten dawuh nggih. Goleki, inggih ngestaken ya. Kaya andang ora ana suarane to ya. Wis liwat kok. Ngopo iki, Lung? Udawa iki asem kok. Nyecek tegesan ning ndas kowe. Oh, to. Kemritik e mongko kretek e. Angele mati nganti borokku mateng e. Panganan borokku gebah. Wah, gampang ora. Borok kok kon mangan. Wis menang-menang. Wis aku sesek ngawasi. Yo. Raden Sanda. Nendi? Ngalor. Praguta. Heeh. Senjake ngidul. Heeh. Utawa mandeg-mandeg. Heeh. Tak tutup panendasku. Lha ngopo? Lah kok nyecek tekesan meneh. Wong ora udut. Wis 12 wis 12. Sombong itu. Kresna. Sapa? Kresna. Kresna apa? Damangi kok ngeyel. Kresna iki saka ngisor ki ireng to. Heeh. Iki mau tak sawang ireng banget kok. Kresna yakin. Mosok Kresna melu goleki. Wedo mongi kok. Engko nek ra percaya dibareni. Iya. Rodo ndangak. Iya. Aduh, kok menang. Bali alor. Senjaki. Utawa. Samba. Ah, ta Kresna ta. Ireng banget kok saka ngisor. Kresna yakin kuwi. Kok ngerantapi ya, Gap? Jan dikireke kok, Gap. Dadi men ngerantapi aku akeh banget. Ha iya, ya wis wancine mbrodol nek semono kan. Heeh. Kudu Kresna kok tak indike. Sapa? Tatin. Oh. Wis pancine mbrotel. Mula kok kaya duk. Duk dhuwurmu ora. Saya cetha. Piye kok mundur mawon. Metu ngendi? Metu dalan. Iya, metu dalan wis genah. Metu ngalas iki mawon. Mangga Gusti kula dhewe. Wah, mati ya. Oh,
Baladewa Narpati duwe nares. Duwe nares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Japanon. Marang Japanon jinawi. Sejagi wonten imbalan kaya Padang kanan guring Durwati duri mula aku pasrah negoro lawan sira yayi sabab dene iki pun kakang lawan yayi Prabu Durwati bakal budal oning Sapturarga ing Sapturengga nusul kan kadang-kadang para Pandhawa nah itu mekaten kok Prabu Sembahku lek ngendhiraken jengkar paduka aja nganti lirwa nggonmu pinasran negoro ing Durwati mbok menawa ana dom sumruping banyu upayane aja nganti balendani mriki ngestakaken jauh sembah kula ngendhiraken jengkar paduka lan sembah kula katur ngasalipun Kanjeng Koko Prabu Durwati yo Setyaki pun kakang bakal nungga sak rata lawan Yai Prabu Durwati Koko Prabu Durmandura kasihan imba-imbaning pertapan pertapan kaiwanganira swela kringging aduh Gusti tingalono ditambu gladi wanuh gulang tepang nembe sak menika kula menika pinanggya Kalandara wujudipun satriya muda rawuh wonten ing Karang Kadempel menika sinten to Den Ndara panjenengan menika sinten kok tedhak wonten ing Karang Kadempel menopo keporo saestu bilih jengandika menika ingkang nami Kiai Semar
ampun basa, ampun basa. Kula niku mung kawula cilik, kula niku mung drajating batur. Kok sampean basa kali kula niku mengke kula ndak kuwolak-walik jagate. Apa pancen kepara nyata? Sira iku ingkang aran Kyai Semar. Nggih. Kula Semar. Niki anak kula sing mripate kira niku namine Genjik. Sing dhuwur niki namine Tong Setan. Sing cendhek niku namine pembuangan sampah. Sia-sia ya, Gong. Mboten ding nami kula niku Gareng, mboten nami kula niku Petruk. Nami kula niku Bagong. Panjenengan sinten, Ndara? Mengke gak salah alamat rawuh enten mriki. Yen ngono pancen kepara nyata. Jumbuh kelawan ingkang wis ndak tampa. Lamun panjenengan ingkang nama Kyai Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong ingkang duga bakal nglarapake gegayuanku Semar. Pripun to gegayuane napa? Nggonku bakal ngawu-awu kelawan Sudarma. Ngawu-awu Sudarma? Iya pancen mengkono. Kok sampeyan ngawu-awu Sudarma niku panjenengan putranipun sinten? Goleki marang wong atu aku. Ya Sudarmaku kang aran Raden Janaka Kakang. Ra tenan lho. Ndara iki pancen ting telecek. Nendi-nendi duwe anak, nendi-nendi duwe anak, nganti anake goleki karo bapakne. Mangriyen, mangriyen. Sampeyan kekasihipun sinten? Aranku Bambang Priyambodo Semar. Priyambodo. Iya. Nala Gareng kowe ngerti ora? Ndara Priyambodo lagi pisan iki aku ngerti Ndara Priyambodo, Pak. Petruk kenal ora, Truk? Ora. Kowe kenal ora, Gong? Nek Toto kenal aku nek Bodo, mbok ngawur. Aku Ndara Priyambodo. Ndara Priyambodo. Ora kenal. Siwa Semar. Kula. Mesti wae Siwa Semar. Kelingan. Siwa Nayantaka duk nalika Kanjeng Rama ulah semedyana ing Indrakila wekasan kagiri gudha dening Iwang Pikula Narada. Tumuli Iwang Pikula Narada nalika semana sinabda dening Kanjeng Rama Arjuna wekasan ngandhut kaya dene lamaking wanita. Tumuli nglairake jabang bayi ya kuwi wujude aku. Ya iki aku ing ngaran Bambang Priyambodo. Kakang Kakang Nayantaka Semare Kaden Prayitna Semuriris Semuriris eka balik titi yoni gondo yoni pung Trisunya Purnama sasi kilar-kilaraning tengah latar milang lintang Bima Sakti ong walah kula kelingan nek ngoten sampeyan pancen res ngendikanipun panjenenganipun Ndara Priyambodo nek panjenengan menika putrane Ndara Janaka. Ingkang Rama sakmenika nedheng mapan wonten ing Saptawarga. Inggih menika mbangun candi pesarenipun para pepundhen, para leluhuripun para Pandhawa. Apa Kakang Semar kersa nglarapake aku marang resaning Kanjeng Rama? Mboten purun sebab menapa? Awindara kula dherekaken bidal. Nutut ingkang Rama wonten ing Arga Saptawarga anak mojo ingkang keri Kakang Semar Budranaya. Oh,
Kas lu kita linut ing kitung katurung hamomong memangun manah rahayu hong hong lah kok malah kendelan wonten ing tengahing wana to den. Enten napa Gus? Siwa Semar sing gedhe pangapuramu yen tombok keparengake aku tak lakoni semedi ora kita ngamung telung kedheping paningal. Meminta marang panguwasaning Bathara supaya rancak gegayuaning priyambodo Siwa Semar. Nika langkung prayogi. Nek kersanipun ngaten kula namung kantun derek Ndara. Nanging aku tunggu nonojo ngantil neng podo ngiri gudo lawan gunku ngelakoni topo Siwa. Geng monggo mawon ing tan samar pamoring sukmo sinukmoyo minayu ing asepi sumimpen telenging kalbu nolo gareng kowe bocah nom-nom ndaramu ndara priyambodo nglakoni topo aja nganti ana ing kenggiri godho bapakmu ki wis tuwa nek kon melek matane wis ora kuat mripate wis ora mampu mripate wis ora gelem melek aku tak turun daramu tunggunen nek iki mripate mbiyuyut nek kon melek ora gelem arep wis dinahi panas-panas ana glidik-glidinge ya tetep rasane ngantuk waduh Semar iki mung sak kepenake dhewe terus ming arep turu reng apa aku ndak kedisian kowe kowe sing melek nggo saben rong jam gantenan. Oh ya aku tak turu ngancani bapak nggo aku melek bapak melek kowe turu tenane tenan si ya wajah kowe ya mbusine kowe wah awak ora rasane kaya ngene ya pak iya ya aku nek ora kon Bagong reng aku ki wis telung dina telung bengi ki ora turu ora ngliyep babar blas. Mula tunggunen Ndara Priyambodo aku tak ngaso ya. Wo, kere. Engko mbane aku masuk angin. Aku masuk angin nek piye-piye to piye ra malah ngregoso to. Wis kok tenang kudu aku tak ulah terus. Wah. Wah. Ha iki nek melek dhewe ngene iki ning tengah alas ngene iki nek nganti nang macan apa singa dikletak mut diaraku. Tru? Mbok omong-omong kene, Tru. Ngrembug apa? Ayo nantang karo aku gawe kreasi yo, gawe kreasi yo, Tru yo. Mama. Sing inovatif ngono, Tru. Mama. Ngantuk banget aku, Rek. Apa bahas apa bahas apa? Piye, Mbak? Ngrasani kancane dhewe, Tru? Mama. Semua aku arep turu aku melek dhewe engko tunggunen dhewe. Gong ayo gong ngomong-ngomong karo aku dirokok sewajah gong. Aku ora udut. Aku timbang gula gong. Aku ora pengen bang lu ndak getik nganu gulaku munggah.
Waduh. Wit. Dites apa iki? Dites apa iki, Bang? Waduh jenenge tenan iki. Pak, piye iki, Truk Mir? Aku aja tak tinggal merem, aku ngene ana macan ana apa-apa ngrekoso uripku, Truk. Melek kene ta, Truk? Ana suarane mong ngono. Tra, ngopo to ngono? Reng tak tonyo ndasmu lho. Aku ngantuk tenan aku gane. Ngandel ora. Semar kuwi bingkemen cangkeme kuwi lho. Wong tuwa nek ngorok kok tanpa nganggo unggah-ungguh. Tanpa nganggo sopan santun. Gimana kowe rasa digagas sama ini. Ayo semar yang mau batin ngono yo. Orang boleh sama sih kalau wajar lah sama sih. Terus buat naik ngorok ini diatur. Aku kira ngorok ya orang gue kok. Aku kira ngorok kok ngorok-ngorok. Lah apa? Sedih waras apa iki tera? Kak kayak anak suara nih wang ngorok nih gak kayak keras banget. Rasa pedih, aku cepet cuci siapa ya? Suarane nang buriku gang. Mbok didelok apa piye apa digrayangi. Kok ngrewel wae ana ganggu turu ora. Suarane nang buriku apa Semar pasang sound system ya, Tru. Salone kayak kene nang buriku ya Semar nggo apa-apa aku sane. Mak genyu Tru. Mak genyu ki nek ana apa jenenge iki wit gedang bosok bareng apa-apa to apa-apa. Mun jenengane ora ditoleh. Ditoleh aku wedi tenan Tru. Apa-apa tekan kene ambune teng-tengane Tru. Bagong nek ngorok ku cangkeme kon mingkem abape ambune teng-tengan. Aku ora ngorok dening meski paling. Grayai. Wedi aku. Noleh wong ora tak ajar kowe ora. Tak toleh. Modar kowe Tru. Tangi gong engko dikesak cengelmu kowe. Tangi ya gong. Wah bocah kene dikandani kok bandem watu saka kene. Wes. Penyakit kowe ya. Ganggu wong turu senengane. Ngapa malah nang kono kowe? Noleh ya gong, noleh ya. Ngoleh iki ana apa? Modar ora kowe nek ora tak slametke ora slamet kowe. Petro kan dibandem reng kok dadi klethak macan ya wah jan kok sebego kok nang kono ta ya. Jan. Lah wong turu kok dibandem watu ora. Noleh Tru. Noleh mlayu wae ndak salah dikletak macan kowe. Noleh. Semar kae bandemen Semar. Pian pokoke nekat bae ya, Tru. Heeh. Semar kae bandemen Semar. Bandemen Semar. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng.
kurang gede reng, waktunya kurang gede. Gula sing gede reng. Kurang gede reng, waktunya kurang gede. Gula sing gede. Wanggre kualat karo wong tuwa. Ono wong tuwa turu kok dibandem sak penake dhewe. Noleh apa? Noleh ana macan lho, Pak. Macan sapa? Apa kabar? Nanane do ora omong nek ana macan. Ono kawane wis ora ono Raden kowe dadi panganku Raden. Digondol macan, Pak. Men, Ndara Priyambata digondol macan, Mir. Pak, Ndara Priyambata digondol macan piye, Pak? Piye kahanan iki, Pak? Nala gareng isane Ming nangis. Isane Ming mewek. Kowe kuwi luwih enom mbangane Semar. Ndara gondol macan kok malah nangis ngrungepi wong tuwa terus aku kon rebut macan ngono piye? Kon glut rumah macan. Kok iki ora iso mikir. Luweh ora weruh aku. Wo. Spare pack. Ning ngoneke bapakne ngawur. Semar kok dunekke spare pack ngono, spare pack opo ben mangkel aku. Nutuki sak penake dhewe. Bagong, kowe luweh nombangane aku. Ora iso ngrebut Ndara saka tangane macan. Dupak melocot cangkemmu. Wis aku areng asu. Ya aku nek ora nganu Petro, Bagong. Wah, kok sial terus ta iki aku. Ora iso ngrebut macan dudu adiku. Tru. Nek pancen kabeh wis lepas tangan. Semar ya wis ora gelem mlebut, Gareng ora gelem mlebut, kowe ora gelem mlebut Ndara. Tak rebute. Oh iya, wah pinter tenan kowe. Kendel tenan, kendel wae memu musuh macane kok. Aku kulino gelut ro macan. Wis lah. Wis kono mangkat nek marem rebut Ndara. Golekno mring kok. Nggo ngopo? Wis golekno to? Nggo gaman. Wis golekno? Ya. Ora ngerti aku kok nek kowe iki kendel karo macan aku radong. Jebul kowe kendele kergilo-gilonyo, gomyo. Wis mring digowo macan tutuki nganti modar. Anu tulung iki tutukno sirahku. Lho. Pita iki. Kowe iki takon rebut macan ora takon modar. Wis to. Iki tutukno sirahku. But ngono, guys. Engko nek kowe mati, mati engko nek diiso ilang ora urip meneh. Kaya Dian Gong ora. Guys. Yo. Nek mati luweh lho. Wis apa-apa engko nek mati dijas ora urip. Iya. Nyo. Banter po lire? Sedengan. Oh iya. Nek banter ndak pecah. Yo. Nek lire ndak ora krasa. Yo. Sedengan. Yo. Siap yo. Siap. Wes. Bujur ya aku terus. Pisan gas terus. Eh? Pisan gas. Wes. Ndak kokean, ndak malah muntah. Yo. Wah, geleleng-geleleng jengkolmu mumet ya, Pak Sakit. Nah, ini kira roh macan kaya kucing. Ayo. Mumet tak sirahnya. Terus kaya ntar roh botol anggur orang tua aku. Ayo. Semangat aku no. Wes, macan tak. Oh, ya, ajar wani ngerebun dulu. Thank you.
alon alon. Waduh, waduh piye? Iki sapa ana wong kok kendele ra jamak nyengklak ning gegerku? Aku wae. Iya. Aku wong biasa. Iya, jenengmu sapa? Ya mung wong lumrah wae. Aku wong miskin. Iya, kok kendel. Wong iki wong wanine dhewe-dhewe lho. Iso kok sik ta? Eh, alon wae. Iki nek jodol-jodol ngene iki aku nek gogrok piye? Gogrok yo men, tak kletak-kletak ndasmu. Wah, aja kaya ngono karo kanca dhewe kok njaluk tegel ngletak-ngletak. Kanca dhewe piye? Weh, ya isih kok sik. Jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Aku Bagong. Wah, Bagong. Kok wani mencolot neng gigirku, kowe geret buntutku. Aku mangan darahku. Darahmu sapa? Mau sik, darah Priyambada mau. Terus karepmu piye? Ya aja dipangan. Ya wis kowe medhun. Hah? Kowe medhun. Aku medhun? Iya. Aku gelem medhun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Kok nek kowe noleh, kowe kaget malah kowe jantung mati aku kesalahan. Ya ora. Wis ayo aja noleh. Nek noleh aku mah. Ya wis ora usah noleh. Iya. Nan lho. Iya. Mau nek noleh aku mah tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya. Wis aja noleh lho. Ayo. Kok iki jenengane ngono kowe kok mblenjani kowe. Kon ra noleh kok noleh. Wah, aku nak wis bisa noleh ora apa-apa. Isin aku. Aja kaya ngono, aku pengen weruh kowe kok kendele ra jamak-jamak. Aku ki mbok kok karo aku nak karo macan iki kendel aku. Aku wedine mung karo banyak. Lho. Kok malah karo banyak? Ndak disosor. Wis meduna. Hah? Meduna. Ya, ning ora noleh lho. Ora. Wis kono, ora noleh aku ora bakal noleh. Ya. Tenan mergane aku isin tenan nek nganti kowe noleh, aku irang bebarang. Ayo. Lho. Ora ngopo-ngopo kok hayo. Meduna. Mah aku seneng nang dhuwur. Medun. Mah ulun tutuk kok kon medun. Mewenten nang kene wae tak metikri ngene iki wae penak rasane. Kowe tak kipatke. Ketatap watu sirahmu tak tubruk dadi panganku. Wis panganan wae mangane sial uripku panganan sadawu. Ucalno ora masalah. Ngaku kendel kaya ngopo ora bakal menang nglawan aku. Sambato. Sambato kowe. Ala ora arep sambat. Wis ngene iki wae wis gak dikemah-kemah. Are tok nggo napa sik wis manut aku. Nggo cengel yo ora masalah, aku wis pasrah karo kowe aku. Wis ora iso piye-piye aku wis kalah tenan karo kowe. Lho, kowe iki tak cakar awakmu godres getih. Tak cokot awakmu godres getih kok ora ngrasake lara. Jane yo perih ning piye meneh. Awang nyatane yo kowe yo menikmati kok. Iya. Aku godres getih kowe yo tegel wae kok. Iya. Ayo wis kono terserah. Aku mring kari pasrah wae. Ngopo? Aku di aku ditubruk macan. Gong. Aduh piye, Tru? Wah, wis ora iso ditambani nggon cengel kok kruwak semono gedene kuwi. Sesuk didempul wae, Gong. Terus dicat. Heeh. Ah, lara, aku tulungi, Tru. Hah? Tulungi. Macan opo? Culke adiku. Ora arep tak culke. Ora gelem culke adiku, tutuk mpring pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Glugu-glugu. Tutuk gluku pecah siramu ora wedi tibakno
ora wedi ya Gong. Siwa bersih kok siwa bersih duduk bersih sirahmu ora wedi dibakno ora wedi Gong. Bendo-bendo bendo sirahmu ora wedi ora wedi pethel sirahmu ora wedi dibakno ora wedi Gong. Wis kowe minggat to kana malah meng cerewet pethel bendo bersih glugu ora gak ditutukke malah meng omong wae seneng nang aku meninggal ha seneng nang aku mati ora dikukup kandhaku badhok macane puas kowe ya ora ning ya as ora kok ditulungi tenan cerabri cerabro kene ra urung ya ngrasake lara lara godres kaya ngene macan tak tibanane bendho ya Gong heeh mun macan nglombo kowe melayu siap macan opo ora ngeculke adikku sampluk bendho pecah sirahmu diwano ayo kaki dibano mati dening aku dibano ayo Gong. Wah udang siap ya lagi arep cincin aku ngonek tak duduk kowe gak melayu ayo gawe yo mati dening aku ya ayo Gong. Wah lajan wis lagi arep ndodok wah kowe iki sangel banget ora dibolan-balani men macane lek lumba ado yo siap yo Gong. Mati ayo kowe culke ora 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 waduh aku nyambut gawe nek karo merem ya ngene iki macane nglumba Bagong tangi tak perceli raine. Gong. Kowe mati le. Iku jalo ngapura ya, Gong. Aku le menceli macan karo micek. Iku jalo ngapura ya, Gong. Reng, apa? Rene ya, Reng. Ana apa? Rasa seru-seru. Bagong kena apa, Tru? Bagong mati. Tak peceli raine. Matamu ki memek apa piye? Adine kok dipeceli dhewe. Ya wis mbok menawa takdire Bagong pancen kaya ngono, Reng. Piye? Ya wis diklaske ora apa-apa. Ah iya lah pitene wis mati. Heeh. Ya mung nek cara nggonku kae wong mati iki ora mlumah. Lho. Apa iya? Heeh. Kok ora mlumah? Mengkurep tegese ngrungkepi bumi pertiwi. Ngrungkepi ibu pertiwi. Kuwi tegese wis ikhlas karo nyawane. Ya ngono ya, Tru. Heeh. Mati tenan, Reng. Kok iso mengkurep saiki? Alon bae. Ya ben dramatik kok ya, Tru. Mati mengkurep tenan. Heeh. Nek nek kon aku kae mati ora mengkurep kok, Tru. Mengkurep ki tegese ngungkuri karo sing gawe urip. Oh. Mati ki nek cara nggon aku tengok-tengok. Tegese wis ikhlas ninggal anak bojo, ikhlas ninggal keluarga, ikhlas ninggal pekarangan. Oh, ngono ya, Reng. Tenan, Tru. Buktine tengok-tengok. Ngene nang nggon aku kae iki mati ora mung tengok-tengok, Reng. Lah apa? Ya udut-udutan barang. Jagongan wedangan. Lha iso ta umur ngono tino wong nang urut di ulu. Oma apa kae mau cak kae? Mana aku lek yo video dulu ya lembu sile bae kae yo jalan-jalan. Ayo. Abi wong nek cangkeme sigar pirang-pirang ngono kuwi dadi kaya piano ae to wong ora cetha. Gus. Tibane jemparing mawon Ndara. Iya, ana kawan minggira, ana kawan. Ah.
ngregoni laku jantrane. Atmaja ulun sing prayata ngati-ati ya Ger Priyambata muga-muga kan tekan penjongko kita Ger. Iki biasane sambatan iki ora ana iki ora sambatan iki panjeneng yo mligi diparingi kok karo Pak Lurah lan sak panitiane yo wis kanca-kanca ora usah kuwatir yo sing penting mripate melek sewengi wis bakale beres yo pancen ngono yo Mas ngaturake panuwun tanpa pepindhan yo saiki seneng-seneng suka-suka parisuka yo mangun sukaning mana yo no yo ngaturake apa kagem para lenggah para Sutresna budaya aja lali iki ana titipan welingan pergelaran wayang kulit uga disiarke langsung radio Batara FM 107,9 MHz Banyu Biru waya maturake panuwun tanpa pepindhan iya karo ngaturake panuwun panjenengane Bapak Bupati Bapak Wakil Bupati lan kabeh para bapak-bapak iya mbok menawa urung kondurna iya ning kok tak toleh kaya wis ora kepareng lenggah sing jenenge panjenengane kuwi sibuke bukan main no iya rawuh neng Jambu mengko jam semene kudu rawuh neng kono jam semene kudu ngrawuhi kok neng kono mergo kudu nglanggati karo kawula sak kabupaten kene oh iya ya Mak iya lan kowe ngerti ora iki Pak Lurah masa kerjane mengkari limang sasi no oh kowe kok ngerti ngerti no masa kerjane mingkari limang sasi sesuk purna kerja panjenengane nek upama isih dikeparengake dening para masyarakat saguh minangka dadi pengayomaning desa Jambu meneh oh ngono iya isih wagang isih enom dasari isih cagrak isih sigrak no iya ngono ya Mak iya pokoke awak dhewe melu memuji ngersane Gusti muga-muga panjenengane sesuk minangka dadi dipilih meneh minangka dadi pengayomaning para warga desa Jambu ya sembah nuwun heeh
Yos, pokoknya awak dhewe melu ndedonga muga-muga kasembadan no. Iya, sing dijaluk ya kuwi. Lah iya wong ya ututane ana. Kok ututane ana? Nek Pak Lurah iki dadi meneh kan upama sedekah bumi utawa merti desa kan umum isih nyambung seduluran karo awake dhewe ra isih nimbali karo awake dhewe to no. Iya, wajibe ya ngono kok ya, Mak. Iya. Mula kanca-kanca kuwi wis tak kandhane ya kejaba nabuh yo. Nguncupake aspa lu dikorsani Gusti kabeh wae supaya bisa lancar samudayane no. Iya, sing dijaluk ya kaya ngono. Heeh. Ya. Kowe nggawa sindir pira? Cacahe 7 no. Oh iya, tak aturake 7. Iya, Jan. Kaya ora ana nggon sing luwih jembar to ya. Iya. Kelping 3 sowan mrene kok kaya ning dronjongan. Iya. Sing nonton jan iso saka dhuwur mengisor mrono. Iya. Monggo lara ning dhuwur kuwi wis dalan. Iya. Lah kowe ora matur Pak Lurah. Wis aku dek narik ora ora rawuh ning sudung kowe aku matur paduske papan sing jembar, Pak. Iya, ngono ya. Heeh, soalé pergelaran wayang kuwi nek ora iso nyawiji karo para penonton, ora cedhak ngono kuwi ya rasane ning kene iki dhewe kaya rekaman ngono. Iya. Ya wis ora dadi ngopo mak karang kahanane ya kaya ngene. Iya, ning wis ora apa-apa no. Kabeh iki kudu didodho, kudu dilakoni ming semengi ora tekan kapan-kapan. Iya. Tur mawawan ya wis ana wayangan. Oh iya. Wis wayangan saka jam 00.30 nganti jam 05.30. Iya, iki disambung meneh. Iya, ngono. Heeh. Yo. Sapa sindene? Sing mepet aku iki Mbak Ana Ramantasari. Oh iya. Ana Ramantasari mahasiswa semester 2 Institut Seni Indonesia Ngayogyakarta. Oh iya, isih mahasiswa mahasiswi isih. Sing nomor 2 kuwi Mbak Pipit. Iya. Mbo isih kuliah mbo ora ning sak ngertiku wingi wis bar meteng no. Oh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Mbak Pipit. Iya. Terus jejere kuwi Mbak sapa? Ana Pertiwi. Iya. Mbak Ana Pertiwi kuwi mahasiswa semester piro iki? Terakhir. Iya, arep sarjana. Arep entuk sarjana seni. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Jejere kuwi Mbak sapa? Endah Saraswati. Iya. Kuwi ya mahasiswa ibu rumah tangga. Oh. Lenggahe ning Parakan Temanggung no. Oh iya, cedhak saka kene. Iya, ha iya. Jejere kuwi Mbak Ayu Purwalestari. Kuwi ya mahasiswa. Kuwi rencana arep kuliah nok wong lagi lulus SMKI, SMA. Iya. Kok wis lemu banget. Lah kowe ora ngemat kekit mau to. Kancane do nyinden dheweke ngemil wae. Ya wis ora apa-apa to ya. Lah pitikno ngopo nek ngono kuwi? Iya, jejere iki sapa? Hah? Oh, Orisa tak liwati. Oh, Mbak Orisa sing ki anu tengene sing aku kacamo to kuwi Mbak Orisa. Iya. Mbak Orisa Widyasari daleme Piyungan. Iya. Piyungan, Piyungan. Sekolah wis lulus sarjana seni. Oh, iya. Sing nomor kacamata kae Mbak Ayu mau tak kandake mau. Oh. Sing pinggir dhewe kae SMP no. Lho. Malah cilik. Iya, sampun manak ping 7. Oh. Wis dadi tonjo ya, Mak ya. Matur sembah nuwun tanpa upami. Iya. Yo, tetembangan sing kepenak. Iya. Ngaturke apa ana? Iya, ngaturke lelagon sing iso gawe bungae para lenggah. Kelipur penggaling para lenggah. Heeh. Iya, coba sapa sik sing tok keparengake arep jumeneng men nyekar. Sing cantes wae coba sing cilik dhisikno. Iya, Mbak Ana Ramantasari. Iya, sing semester 2. Oh iya. Monggo, Mbak. Iya. Mau ana welingan saka Bapak panitia? Iya, sing nemoni aku sore mau. Eneng sing nyuwun caping gunung no. Oh iya, diaturake ora apa-apa, Pak. Iya, monggo dijeglengke. Yo, Pak. Men para legah sing nang isor kono prisa, jumeneng ora apa-apa, ora apa-apa. Iya. Yo.
semester loro. Oh. Ing atase ming anak tukang becak wis iso tekan semester loro lho. Bapakne. Bapakne tukang becak. Oh iya. Oh to. Jenenge Usio. Oh. Nek tetek nendi? Nek mangkal ning tubu. Oh iya to. Usio. Iya. Ya, Mbak Ana Ramantasari, monggo. Nanu neno dijenglengke, Mbak. Ya. Oh, swara bis, swara truk mburi ngono jan banter-banter nek muni ngerem ngono aku melu kaget ya, Mbak. Iya. Ya ora apa-apa, ya. Diwiti, Mbak. Kanca-kanca bareng ya. Mesowa terus dipedot meneh. Natyan wadono. Ino mane bayi.
suarane isih dipolke tenan kok. Iya, dadi ora nganggo diatur swara sinden, swara cilik, swara gedhe ning los saka jero weteng kabeh. Iya, ya ora apa-apa, Mak. Iya. Isih bocah kok. Iya, semester loro. Ngono ya, Mak. Heeh. Ya ming semelangku nek ngeden-ngeden leh munyuwara iki nek lemetu iki bareng. Iya. Ora malah ngrekoso kok. Inu turut inu iya iya dek jaman berjuang dek jaman berjuang terkelingan isin isih wedi kok ya. Lah iya. Sik demam panggung mbok menawa. Iya. Ya. Nano seger bisa nyawa. Gunung Oh,
Bono. Ya. Ki sing kurang ajar penabuhe ana. Lah piye? Lah kowe bocah rung iso joget kok direyoke barang. Tak tung tak tang, tung tak tung. Ayo bocah kaku. Iya. Kaku ya malah ya wong sing jeneng langgame kudune iki nganggo beksan sing alus lah. Mula ta ana? Iya. Sing jeneng wong di swara apik kuwi kudu disertani iso ngulah budaya tegese ngulah budaya ki raga ya iso joget. Iya. Lho kene dipethuk kowe. Gus. Ngulah budaya ngulah joget. Iya, ngono ya Mak. Iya. Dadi upama nembang kuwi asrine apike endahe seni kuwi nek nyuwara karo iso joget. Wah, kuwi ketok kepenak banget dilaras, kepethok banget ditonton no. Iya. Nek ming swara ngono piyai sing nang isor kono ketutupan wit ngono wis suarane apik tanpa joget. Iya. Wis iso ngrasake ning nek mripat kuwi kudu ditontoni sing kaya ngono kuwi. Oh, iya ya Mak. Iya. Akarang iki isih semester loro isih bocah. Iya. Sing nyinden ya urung patiya suwe. Ngono ya Mak. Iya. Lah kenapa tok tak jak? Aku nek karo bocah-bocah sing peduli karo budaya iki senengku ra jamak-jamak no. Iya. Sindenku sing asing nganggo lep-lep ngarep nganggo kuwi apa suwekan kertas rokok kuwi. Iya. Templeke nggo dodo kuwi. Kuwi mbiyen lek ku ngopeni wit SMKI ora kok liat wit kuliah, tak openi nganti lek nang ana lintang tak openi. Kita ajari joget no. Oh iya iya. Iya senengku kepati-pati saya ana bocah cilik iso joget iso nembang. Wah jan rasane ning ati iki budaya iki ora bakal ilang. Budaya iki ora bakal punah. Ngono ya Mak. Iya. Mergo budaya kuwi penting tumraping wong urip ana alam padang. Menungsa ora duwe budaya kuwi uripe kacek sithik karo kewan. Kok ngono? Lah iya. Budaya iki ora mung iki tok, nabuh gamelan, ketoprak, jatilan, reyok, kobra lengger lan sak piturute kuwi ora mung kuwi tok budaya. Ning budaya tata krama. Budaya unggah-ungguh. Ya. Budaya berkeluarga, budaya bermasyarakat kuwi eneng. Nek kuwi ora dinggo, uripe kacek sithik karo kewan. Mergo kewan kuwi ora duwe budaya. Uripe kewan mung loro, mangan karo senggama tok. Pikir karo perasaan ora dinggo. Oh iya, tegese budaya kuwi ora dinggo. Nek menungso kedunungan pikir karo perasaan, mongko pikir lan perasaan kuwi dinggo ngolah budaya, nggo tata krama, nggo tumindak sing apik, ya, nggo unggah-ungguh lan sak piturute no. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Ora usah cilik ati, Anara Mantasari. Ya. Sesuk belajar joget, nek perlu kon ngeleske. Ya. Sidik wae gemulai tangan karo gerakan sikil sing pas ki wis penak banget ditonton. Iya. Ora kudu komplit iso joget gambyong. Caping gunung joget tamu gambyong ya ora cocok. Oh iya ya ngono. Mung iso iso mapake irama iso ngimbangi karo irama gending. Iya, pancen bener ya Mak. Iya. Yo. Dibacutke. Saiki arep ngaturke apa? Nah, saiki iki ramane isih perjuangan kok no. Iya, kok irama suasanane isih kemerdekaan. Iya. Coba tak ngaturke singkur dhisik engko barkur terus diaturi sinden meneh. Iya. Apa tembange? Tembange ya kuwi proklamasi. Proklamasi. Iya. Larase pelok barang. Oh iya. Kaya ngopo Mak diaturake? Pelok barang buka bonang. Iya. Nganggo dinai drum men srem. Iya iya. Proklamasi mengeti dina kamardikaning kaping 72 bangsane awake dhewe uwal saka penjajah. Iya. Monggo Mas dipunungelaken Ibu-ibu Waranggana kur dados. Berdasar Pancasila Indonesia. Musik.
dene jenenge proklamasi. Oh iya. Tanggal 17 bulan Agustus 1945 lekas terpancarkan ke seluruh dunia sabda proklamasi bangsa kita merdeka, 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 Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. Wah, pas banget ukarane ya, Mak. Iya, Piai Semarang kene duwe uga anggitane ya kuwi panjenengane Suwargi Kinarto Sabdo jenenge lagu 45. Oh iya, ana aku kerep krungu kuwi. Iya. Ana uga ing aran lagu proklamasi anggitane Ki Cakrawarsita saka Ngayujana. Oh, ngono to. Ya termasuk Empu Gending. Oh iya. Ning wis Suwargi kabeh. Oh iya, awak dhewe mengkari nemu ayo padha diuri-uri. Ayo padha listareke, ayo padha diurip-uripno. Tegese urip-urip. Ya sok direngeng-rengengke, sok diunekke, mengko ndak ora urip, ndak mati. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Ya. Ki meneh ana sing nyuwun Sri Uningno. Ya diaturake, ora dadi ngopo. Sapa sing kemarin nyekar? Ayo saiki, Mbak Orisa Widyasari. Ya. Mbak Orisa Widyasari dibawani. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Iki piyayine. Iya. Iki sinden arep sugih sebabe arep idul adha to iki, Nok? Iya. Iki arep wedok juragan sapi. Oh. Oh to. Wae do mongi kok. Ya didol. Ya nek idul adha nek sing tuwa-tuwa sing gedhe-gedhe sing lemu-lemu ya didol karo warisa. Oh, iya to. Heeh. Nek sing wedok ya diperas susune, ya diperah ngono kae. Oh. Dek men jare kleru bareng mayang esuk-esuk merah sapi. Ya. Karo ngantuk sing diotot-otot lanang nok. Oh. Nggih, Pak, kula kleru. Lah iya, wis ora metu ayo. Ngantuk kok karo anok. Ya. Mula nek turu sikit lagi merah ngono. Ora sok kesusu-susu nyambut gawene pirang-pirang. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Mangga. Sinebut. Ya, Nak. Sinebut Pak lawan putri. Neno-neno. Putra Kanjeng, Putra Kanjeng Sira lawe neno-neno bebelo bebelo wiratmaya tan murong sringune kukur dadi bangsa bangsa sesuk neh Mak. Nek ana piyai sing matur digenahke dhisik. Lah iya mau ya aku ya mung di paringi dawuh jebul jabatane Pak Lurah ki masih 1,5 tahun no. Oh. Iya mau ana sing ngendikake mengkari limang sasi ngono. Oh iya tadi aku ya mengsak dermo ngaturake ya
Dene luput ya nyuwun Pramudra Pangaksami, Pak Rohman, ya Pak Rohmat. Pak Rohmat Sugiantoro. Ya. Sih sak siji setengah tahun kok, no. Wis sih sauntara. Iya. Si ana kesempatan ngundang awake dhewe pisan kas. Ya, ya nek iso selanjutnya ya tetep mau. Iya, panjenengane iki ya piyai sing ramah kok, no. Iya. Srawunge ya cepet rumaket. Iya, pancen ngono. Ya, Mbak Orisa. Sri Oneng. Monggo. Jeneng bersih di sono jan gumyak karo rame ya mak. Wah tenan kok. Mula nek gone dhewe wilayah Gunung Kidul kuwi nek muni bersih desa utawa bersih dusun, wah ramene ngungkuli lebaran. Oh iya. Wah
seminggu wis acara kaya desa Jambu kene. Pirang-pirang bingung sak durunge wis acara werna-werna. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Kabeh mau mung minangka dadi srana ngaturake syukur ngersaning Gusti ngakarya jagat. Ning yo saka panyuwunku yo, Nak. Iya. Nek wis ngaturake syukur ngersaning Gusti krana ngadani merti desa kuwi, aja kok njundur ming ngarep-arep marang apike bumi utawa apike siti sing dadi ditandur. Iya. Dumeh wis ngantake merti desa, terus esuk wegah nyambut gawe ming waton nandur pari terus ditinggal prung ora dirabuk ora diresiki. Lah, kang mangkono kuwi dadi ora becik tandure. Oh, ngono ya. Iya. Mula Gusti paring akal budi karo pikiran. Iya. Kuwi kinarya budidaya piye supaya parine apik, supaya telane apik, supaya tandurane werna-werna sarwa becik. Ya. Disertani budidaya kudu dikanteni donga. Donga-donga tok ya ora bakal kasembadan. Budidaya tanpa donga ya ora bakal apik. Oh iya, dadi loro-lorone kuwi kudu manunggal dadi siji. Wis ngaturake donga bareng-bareng karo warga desa srana ngadani merti dusun. Lah bar kuwi titi wancine budidaya. Oh ngono ya, Mak. Iya, mula tenan nek gelem budidaya wis to apik sak kabehe to. Carane upamane piye? Lho, upamane werna-werna. Upamane kacang kae nek didol bar dijebol, dipethiki terus didol ngono kae mring murah. Ning nek warga Jambu kene iki padha nganggo nganu pambudidaya, iya. Kacang mau digoreng no, dinai mentega utawa dinai keju lan sak piturute dinai glepung lan sak piturute diplastiki sing apik-apik dicap. Oh. Kacang manis, kacang asin, kacang gurih made in Jambu kejaba iso mekarke sarta iso njunjung marang daerahe. Kacang kuwi nek mlebu supermarket ming kacang upama 15 oncekan dadi sak plastik kuwi iso tekan 3000, 4000, 5000 tekan 10000. Oh, kuwi jenenge budidaya ngundhakake pemetulan ekonomi. Upama gedhang, gedhang kae upama sak tundun didol, ya. Payune ming 15000, gedhang loro wae diiris-iris tipis-tipis, dinai keju, dinai coklat lan sak piturute leboke plastik dikemas sing apik, gedhang manis admit in Jambu leboke supermarket mesti payune puluhane won. Iya. Kuwi ngunggahke ekonomi carane ngono kuwi, no. Oh iya ya, Mak. Iya. Jagung ya ora mung didol ning pinggir dalan, jagung bakar paling mundake mung 500. Dipritili no jagunge digawe sing enak, digodhog, gawe omah-omahan cilik kae terus jagung keju. Kuwi dadi lan enake. Oh iya ya, Mak. Iya, dadi kabeh ngau nganggo pambudidaya. Oh. Semono go wong adol apa-apa wis to. Wong adol wong nggon aku kuwi nek saka pintere pambudidaya wong tanggaku kono adol mpring sak dapur iso payu 350 juta kok. Carane didol sak pekarangane no. Kuwi pambudidaya. Ning entek-entekan, heeh, terus kere. Nah iya, pambudidaya sing kleru kaya ngono kuwi jenenge. Heeh, ming lirih ra apa-apa, Mak. Iya. Ora masalah, Mak. Iya, kuwi jenenge pambudidaya. Iya. Matur sembah nuwun yo, Mak. Iya. Dadi kudu dingonokke kuwi. Iya. Ora ming waton sak penake dhewe terus menggantungkan le bersih dusun, le bersih desa, ning masyarakate mau budidaya. Lah iki sing nang kene iki perlu didandani. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Monggo aku mau entuk pelamporane kene iki isih ama tikus, no. Oh iya, isih pirang-pirang panene ora pati apik mergo ama tikus. Bebarengan gumyuk rukun bandol rombol warga sak desa nek upama gelem brasta kuwi bareng-bareng wis. Kali sing sambikala bisa padhang kahanane. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Saiki arep ngaturke apa? Sekalian babar pisan. Ya, saiki genti Mbak Endah. Ya, Mbak Endah Swaraswati. Ya. Mbak Indah mau Mbak Tiwi sike? Ya, salah siji manut. Mbak Indah sike? Ya. Genepi sisan, Mak. Ini disiarki langsung Wahyu Batara sing ora iso meresani ya midhangetake ana ing dalem ya, Nak. Iya, pancen ya ngono, Mak. Iya. Ya. Nembang apa, Mbak Indah? Ya. Ngaturke tembang apa? Ora ana, saiki terserah kowe. Ning sing gumyak, sing gayeng. Ya.
Ya. Ya. Wis apik. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ya. Nane nano. Mangga. Pemain lengger terus saiki iso nyindeni ra is pira-pira apik to no. Iya. Nenone Nimas ingsun mersapa Nimas ingsun mersapa Nenone sinaksenan bumi Yeah.
neno mangga yen ning ngendi ki mau mak parakan kampunge jenenge Jengger ya Jengger Jengger ya Jengger Jengger iki lak pitik ora ayo wong aku ya ora apal kampunge Jengger no ya Jengger mak ngaturaken panuwun tanpa pepindhan ya karo Mbak Endah wis kepareng asur asun asung panglipur ya lumantar yen ing tawang ana lintang ngono ya mak ya wancine wis jam pira iki jam 12 lagi ana aja kuwatir ya isih oke wektune isih kobet ngono ya saiki arep ngaturke sapa coba saiki Mbak Ayu Purwalestari oh ya sing nganggo kacamata iki heeh sing nganggo tersmak ya tersmak nembang apa mak? Iki biasane sing gagrak Sunda no. Oh iya. Gagrak Sunda. Lagune bajing loncat. Oh iya, ngono. Ben dibawani. Ya. Mangga. Gunung. Ya. Gunung. Pedot iki no. Iya. Kaya ora muni yo. Telah. Sakawayana. Trang kicik di tengah gua. Sungkur lan sungkar